Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kempalaken nami kula Kaisa Sakir Latifah saking kelas 11 TKJ kalih. Kula sekolah wonten SMK Negeri 1 Wonosobo. Kula mundhut jurusan Teknik Komputer dan Jaringan. Kula manggen wonten ing Patrawijayan, Selomerto, Kabupaten Wonosobo. Wonten babagan jurusan niki kula saged damel kabel straight lan cross, topologi jaringan lan ugi mangertos dasar-dasar Debian 11 lan 12 lan ugi mangertos dasar-dasar HTML. Nanging kula rumangsa menawi kula tansah kagungan kekirangan inggih punika yaiku kadang-kadang kula gampil lali kalih nunda-nunda tugas. Nilai ingkang sae ingkang kula tampi saking diri kula piyambak inggih punika kula tansah gampil srawung kalih kanca-kanca, tanggung jawab lan jujur. Ancaman saking diri kula punika gampil ngantuk lan kirang percaya diri. Keterampilan ingkang dipun gadhah kula yaiku bisa masak. Semanten saking kula mugi-mugi manfaat kagem sedayaning tiyang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.